Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa li hadratin musanifi hadzal kitab
Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani syaulillahi lana wa lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-257 Bulughul Maram. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Anasin dan diriwayatake saking Anas kala ngucap sapa Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kana indal menalikane ana sapa ahadukum salah siji kabeh iku fi sholati ing dalem salat, fa innahu monggo setuhune ahadukum iku yunaji lagi bebisik sapa ahadukum robbahu ing pangerane ahadukum. Jadi kalau kita sholat itu terhitung kita sedang berhadapan dengan Allah. Niki sing kudu ditata atine kula jenengan sedaya. Jadi kula jenengan sedaya nak sholat menika kudu yakin kula jenengan sedaya sedang berhadapan dengan Allah. Lah iki sing rada angel, kula jenengan sedaya napa salate kok ora iso khusyuk. Rumangsane salate ngadep tembok. Rumangsane aku salat iki lagi ngadep tembok. Sing mburi aku rumangsane salat ngadepi gegere ngarepku. Lah niki akhire kula jenengan nggih kober gojekan, kober gatekke liyane. Lah niku kula jenengan kudu yakin yunaji robbahu. Yunaji niku nggih ngomong bebisik kaya wong sing lagi jatuh cinta ngoten lho, omongane alon-alon ora wani serba alon-alon tapi padha mudeng. Niki nek kula jenengan sedaya pun paham ngoten niku, kula jenengan ora wani dolanan. Falayak sukonna mongko aja ngidu temen sapa ahadukum bainayatehi ing dalem ngarepe ahadukum. Wala an yaminihi lan ora saking tengene ahadukum, walakin an simalihi tetapi ini saking sebelah kiwane ahadukum, tahta qadamihi ing dalem sak ngisore delamaane ahadukum. Ini ceritanya dulu masjid di Madinah itu belum ada granitnya, masih tanah. Jadi nak sholat kok kroso umur, dalam mulut ada ludah yang cukup banyak. Wis sholat ya do ngidul itu biasa. Lah akhirnya dilokke kalih Nabi, sok neh nak sholat ki aja sok ngidu mengarep cuh. Menengen ya aja cuh ya aja. Lah kok jaman biyen kok saged ngoten, nggih mergone lantainya masih berupa tanah. Akhirnya diizinkan Nabi kalau kita dalam posisi sholat kok mau meludah, maka meludahlah ke kiri atau ke bawah. Ya mung hadis ini nggak bisa dipahami secara tekstual. Gue sampean bareng ngaji, wah aku wis ngerti dalile kok entuk ngidu kok. Wah akhirnya mengko sampean ning Masjid Baitul Salam ngidu yo seneni takmire mengko. Lah terus gimana sekarang jalan keluarnya? Meskipun perintahnya kita boleh meludah ke kiri dan boleh meludah ke bawah kaki, maka prakteknya sekarang ya meludah ke kantong bajunya sendiri. Nah perlu sangu tisu. Jadi kita wis ngerti iki bar mangan sate kambing, terus biasanya kan kayak berambang mentai akeh nggih. Wah yo terus cangkeme umur, kene cangkeme kebak itu. Wayahe salat wis dikumonano yo jek arep ngidu. Lah terus piye? Nggih didokke tenggene kantonge dhewe mriki disediani tisu kok ke njero kantong nih. Cuh. Oleh batal sholatnya enggak. Jadi orang meludah dalam posisi sholat niku mboten batal. Tapi nggih niku idokno ning gone kantongmu dhewe. Nah sekarang prakteknya gitu, diludahkan ke kantong bajunya sendiri. Aja didokke medun kaya perintah ini kene tekstual apa anane ya seneni takmire mangke. Apa meneh sane kok didokke ngiwa pinggire ana kancane. Jadi boleh. Terus ini juga kesimpulannya bahwa ludah itu tidak najis. Ludah itu tidak najis. Ya senajan giguni. Ya orang ya jijik, tapi tidak najis. Mboten najis.
Mbuh akeh mbuh sithik ya tetep ora najis. Hadis berikutnya, wa anhu lan diriwayatake saking Anas kolang utawa sapa Anas kana biyen ana apa kiramun korden. Kalau bahasa sekarang kiram itu korden. Wong biyen nek ngarani selambu. Li Aisyah ta kedue Aisyah satarot kang nutupi sapa Aisyah bihi kelawan kiram janiba baitiha ing dalem sisihe omahe Aisyah. Faqala nuli dawuh laha maring Aisyah sapa Nabi Kanjeng Nabi dawuh ngeten, amiti nyingkirna sapa sira wadon ana saking kita kira maka ing korden ira. Hadza ya iki kiram. Kenapa? Fa innahu kronos dene kira maka iku lata zalura lebar-lebar apa tasawiruhu pira-pira gambare kiram iku takridu ganggu apa tasawir li kedue ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Jadi Nabi pernah menyatakan, jadi di rumahnya Nabi itu di sebelah sampingnya dikasih korden, tapi kordennya ada gambarnya. Kalau di hadis yang lebih panjang itu diceritakan gambarnya adalah gambar unta. Ya memang wong Arab kan sangat menjunjung tinggi unta karena itu termasuk transportasi paling istimewa bagi orang sana. Nah, sehingga akhirnya apa? Ketika Nabi sholat itu ternyata terganggu. Lah napa? Bola bali weruh kordene. Ya persis kayak kula jenengan sedaya to. Ya mulane kula jenengan iki nak sholat ngono kuwi ya teng ngajengi kula jenengan aja diwenehi korden apa diwenehi apa nggih kain-kain yang ada batikannya. Utawa sing praktek sekarang ya jenengan sing jek nom-nom khususe nak salat kuwi aja nganggo kaos sing ana tulisane nyelkit-nyelkit kae aja digawa salat. Kan kadang mikirian kan pernah nate ngetren ngoten nika. Kaos-kaos model napa nggih dagadu napa-napa nggih kok nggih. Lah nika oh jagger. Ya jogger. Nah ngoten niku kan biasane kalimat-kalimatnya semboyan-sembuyane kan do ngregetke ati to. Lah nggih misale sampeyan salat ngerti ning ngarepe kene ana kaos tulisane becik ketitik ala rupamu ngono kan kaos-kaos ngoten niku modele do plesetan-plesetan ya. Kok napa mboten keganggu jenengan? Wong kula jenengan sedaya salat niku terus ning ngarepe ana kaper mabur nuwe ditingeti terus kok tingeti terus nggih ta? Nggih tingeti terus. Kula nanu nggih ngantos merintahke niku santri, Kang, angger arep maghrib to arep isya to arep subuh wis menjelang salat operasi cecak. Lah napa? Lah nu cecak ngregetke kok. Lah murung waya salat ora ngetok dan waya salat kuwi malah ndak mlaku-mlaku nggon tembok ngarepan ngono. Ngono kuwi gelem ra gelem ya malah digatekke kok ngono malah delok cecak. Makanya kalau kita menggunakan ilmu fikih agar kita lebih husuk secara fisik apa liyang duro ila makanis sujud, lihat pada posisi sujud kamu. Oh mengko bathukku semele ning kono ya, pusat mata kita melihatnya ke posisi nanti sujud saya jatuhnya jidat saya di situ. Dan niku sing dideloki ngoten. Lah mangke ampun posisi tahiyat liyang duro ila syababatihi delokana ning gone driji pituduhe. Ketika jenengan tahiyat sing didelok driji pituduhe. Tapi nak jenengan posisi ruku atau i'tidal atau pas baca surat posisi berdiri, lihat pada posisi tempat jidat kita. Nggih niku mergone kula jenengan sedaya niku mata ini mudah terstimulasi oleh sesuatu yang bergerak. Lah termasuk wong nabi, ngono apa malih kula jenengan wong nabi niku lho. Ana kain, ana kelambu, ana korden, ada gambarnya saja Nabi bilang itu singkirkan karena saya terganggu dengan gambarnya. Niku we nabi. Apa malih kula jenengan sedaya. Mesti ini harus dihindari. Makanya dianjurkan ketika kita sholat jamaah kalau bisa pakainya baju yang putih. Niku dalam rangka termasuk itu biar kita tidak mudah terganggu. Terus bagaimana dengan tasawir? Kalau tasawir ini, tasawir atau gambar yang disepakati oleh para ulama, yang jelas mutlak haramnya adalah itu bukan berarti gambar,
Tapi surah itu adalah maksudnya adalah patung. Jadi makanya niki termasuk dalili kiai-kiai sing do ngarang napa niku kamus. Lah nek kamus kok ora entuk dikai gambar iki misale tikus, lha ngono ya gampang. Lah nek jerapah saiki ora weruh gambare iki njur piye? Leo ora weruh gambare iki njur piye lah jelaske. Angel, makanya dalam kamus pun dibutuhkan gambar-gambar hewan untuk menjelaskan. Kalau jengking lah pripun liar jelaske. Ngoten. Makanya dikasih gambar-gambar. Boleh, iya. Karena itu gambar tidak berpengaruh apa-apa dalam hal ketauhidan. Sing ora entuk jelas mutlak niku adalah patung. Patung tuh dibatasi yang haram. Patung yang biasa digunakan untuk alat sesembahan. Misalnya untuk agama lain itu digunakan untuk simbolisasi dewa atau Tuhan yang disembah, niku mboten pareng dipasang teng omahe kula jenengan sedaya. Lah kalau itu hanya patung mainan boleh. Patung mainan boleh. Contohnya boneka anak-anak. Wono sing saka wedine ambek niki nganti ning omah boneka we ya ora oleh. Nganti akhire anake gawe tuku celengan saka bar dugderian tekan omah digepuk. Lah napa? Haram. Lah iki apa? Bentuke kewan. Nak niku namung gambar dolanan utawa patung dolanan mboten napa-napa. Jaman biyen niku nak do duwe duit, urung sumbang disimpen ning nggon napa? Celengan. Jaman biyen ya bentuke ya persis kok celeng tenan ngoten niku. Tapi setelah kenal dengan agama Islam, wah mosok ki nabung duit kok bentuke celeng. Akhirnya ora dicipta lagi bentuknya sekarang apa? Sapi, terus meneh apa? Macan. Tapi yo jenenge ijek tetep celengan. Ijek tetep celengan. Senajan wis bentuke ora celeng, bentuke wis sapi, bentuke wis harimau. Nah itu. Tapi nyebute ijek celeng. Nah seperti itu boleh. Terus gambar. Nah iki sing zaman sakniki kula jenengan kudu merubah cara berpikir. Zaman biyen para ulama ada kesepakatan bahwa gambar yang komplit dari kepala sampai dada sampai kaki komplit disepakati untuk diharamkan. Tapi sekarang gelem ra gelem kula jenengan kudu merubah cara pandang seperti itu. Lha sakniki jane ana sing petentengan, omahe anti, Pak, ora ana gambare. Tapi ana TV-ne. Kira-kira foto karo TV luwih sangar endi? Wong foto kuwi gambar mati, TV gambar malah hidup. Dan TV niku kan juga aslinya kan ya foto jejer-jejer terus dadine mlaku. Teori ini kan nggih ngoten. Zaman biyen sadurunge zaman modern ya biyen nggih kalau saya bilang diputer ya itu kan foto jejer-jejer akhirnya jadi disawang ketoke obah. Sami kalih saniki kadang yo ono sing petentengan. Wah iki nyepel TV haram. Tapi nggawa HP Android oleh. Yo padha wae. Wong saiki ora nyetel TV Android malah luwih komplit. Wareng nyetel video model apa wae ono. Ijek mending TV ijek diawasi oleh petugas penyiaran. Lah tapi nak YouTube sapa sing arep ngawasi? Sing iso ngawasi namung awake dhewe. Kadang niku saking bingunge niku lek ngawasi pripun. Wong bojo wae iso ngawasi kok. Nggih to, sing wedok miring rene ya nyetel dhewe, sing lanang miring rene ya sibuk dhewe. Sing kono ndelok apa, sing kene ndelok apa wis padha-padha ora peduli. Apa meneh wong liya, wong bojo wae kadang wis ora iso ngontrol apa sing ditonton bojone kok. Nah, ngoten. Lane balik lagi wonten ing mriki. Jadi kaitannya dengan surah atau tasawir itu terjadi khilaf. Nah, sing disepakati ulama yang jelas haram itu khusus patung yang biasanya sebagai simbol Tuhan yang disembah. Untuk yang lainnya boleh. Jadi misalnya jenengan nukoke boneka SpongeBob, boneka apa meneh, Dora, boneka boleh saja. Kalau di hadis yang lain bahkan Aisyah itu ketika dinikahi oleh Nabi Muhammad SAW itu sedang main dengan banat. Banat itu maksudnya adalah boneka, bukan banat itu maksudnya anak putri, enggak. Wong Aisyah enggak punya anak dengan Nabi. Main maksudnya apa? Boneka.
Jadi boneka-boneka itu masih diperbolehkan. Nah, lanjut pada hadis berikutnya. Wa an Jabirin ibni Samurata kala ngucap sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layan tahiyanna yakti becik mari utawa mandeg temen sapa akwamun biro-biro kaum yarfauna kang padha ngangkat sapa akwam absarahum ing pira-pira peningale akwam ilas sama maring langit utawa maring dhuwur fi sholati ing dalem salat aula tarji utawa ora bakalan iso bali apa absor ilaihim maring akwam. Ini hadisnya namanya hadis kaitannya dengan tahdzir, mengingatkan dengan nada yang keras. Terus Nabi niku semerep para sahabat punika nak salat niku sok do ndangak-ndangak. Jadi salat iki kok berdelok dhuwur iki kipase jabe ora iki. Iki lampu iki sing yo kriyip-kriyip. Jadi salat iki pijer ndangak delok dhuwur dukani karo Kanjeng Nabi. Lho Nabi kok bisa melihat ya? Karena Nabi niku bisa melihat yang di belakang seperti melihat apa yang ada di depan beliau. Itu kan termasuk keistimewaannya Nabi kan gitu. Selain dzubab atau lalat tidak mau hinggap di tubuh beliau, beliau itu bisa lihat yang di belakangnya. Ya untuk zaman dulu termasuk mukjizat. Nah saat ini ya dianggap biasa, sampean nggo spion ya iso ndelok mburi. Saat ini ndelok mburi nganggo spion. Zaman biyen urung spion to, Pak. Zaman biyen lho itu mukjizatnya Nabi. Salah satunya Nabi itu bisa melihat apa yang ada di belakangnya sama persis seperti keadaan apa yang ada di depannya. Makanya Nabi berani menegur. Oleh negur ya rada galak. Kowe iki nak salat aja do ndangak-ndangak. Sesuk nak mripatmu ora iso balik piye? Maksudnya terus ndangak ngene terus kira biasanya ngiwonengen dan aku ndangak terus ini ngrepoti niku. Niku dilokke kalih Kanjeng Nabi. Dan ini memang kebiasaan buruk. Jadi kula jenengan sedaya yang salat aja sok seneng ndangak-ndangak. Ini biasanya terbawa dari kebiasaan kehidupannya sehari-hari. Niki aslinya nggih boten ndangak, maksudnya ya memperhatikan hal lain yang tidak ada hubungannya dengan sholat. Marake kula jenengan sedaya hilang konsentrasi. Niki termasuk penyakit kula jenengan sedaya. Maaf terutama ibu-ibu. Bapak-bapak kadang yo ngono. Napa niku seneng penasaran dan seneng memperhatikan tempat yang baru. Mulane niku penyakit kula jenengan sedaya, wong durungan lor karo kali cari kita ya padha. Angger jak bisan, angger linggih prok, niki terus langsung ngunderke sirah. Jenengan nggih tasih ngoten, Bu. Bapak-bapak ya ana sing ngono. Maaf niku. Itu termasuk kebiasaan buruk. Kebiasaan buruk angger teko ning gone panggonan sing anyar, ora lali mesti ndelok. Itu kebiasaan buruk. Makanya Imam Al-Ghazali mengingatkan idza kunta fi buyutin nasi fahfal basoroka. Idza kunta ing dalem nalikane ana sapa sira ana iku fi buyutin nasi ing dalem omahe menungso ning gone omahe wong liya fahfal mongko njaga ngreksa sapa sira basoroka ing peningal ira. Jenengan nak mertamu diling-iling Bapak Ibu. Nak mertamu aja sok ndelok-ndelok omahe sahibul bait. Linggih ya wis linggih prok ngono wae, cukup ndelok ning meja ngono wae. Ora sasakane ngetik, waduh diperiksa kabeh. Wong mengko ya ora ono sing takoni kok. Tapi kan kula jenengan ngono kuwi, meriksa. Kenapa? Ketika kita melihat rumah orang lain itu seperti dua sisi mata pedang Eropa. Nah pedangnya wong kene kan sing landhep ngarep, sing mburi ketul. Wong kene bendul ngono kabeh lho modele. Pedangnya wong mriki kan ngoten. Sing ngarep landhep tapi sing mburi ketul. Dadi nek kanggo ngarep ngono landhep, tapi nek kanggo awake dhewe ketul. Tapi kalau pedang Eropa kan enggak, Pak. Pedang Eropa itu dua sisinya tajam semua. Rene yo nyabet, rene yo
nyabet natoni kabeh, landhep kabeh. Ciri khas pedang Eropa kan seperti itu. Jadi nak kula njaluk mertamu kok ndelok-ndelok, kuwi resiko. Baik bagi tuan rumah maupun bagi tamu. Nggih to. Mun sakniki ngeten mawon kira-kira logikane. Misale jenengan kok fakir sing mertamu luwe sugih. Terus omahe sampean dideloki we ngono kuwi rak ya sing dadi tamu terus ngece to. Gini omahe kaya namung kaya ngene. Ngono nek ning kantor omonge kok wedhe kaya sugih yo dhewe. Sing tamune ngece mergo sing tuan rumahe fakir. Tapi sing tuan rumah pripun? Sing tuan rumah lara ati. Jare mertamu wit mau ngeti lawangku. Lawange sangka trilpek ndak wis suwek ditambah nggo kerdus, ndak ditingeti ngono kuwi. Ora usah ngomong tuan rumahe wis lara ati yo. Kemaki wit munggah ndelok lawangku. Padahal ora dilokke apa-apa. Ya makanya kita itu nggak boleh lihat. Atau sebaliknya misalnya, kalau sohibul bednya kaya, tamunya fakir. Sampean kok ndelok-ndelok omahe sohibul bed, sing fakir mesti mentu iri nih. Orang namung iri, kadang suudon. Ya yo, pangkat podo, bayaran podo, tunjangan podo. Omah iso apike kaya ngene. Nek ra ngutuyu ora mungkin iki. Wis mentu suudone. Emangnya wong kuwi duwe duit namung saka gajine tok, ora ndi usaha liya. Atau mungkin ora dhek entuk warisan saka wong tuwa. Kan banyak kemungkinan. Tapi wis langsung suudzon dhisik. Lah nek sampean delok-deloki omahe sampean fakir sing tuan sohibul bete kok sugih, mesti kono meleh metu kemakine. Omahku. Mangke rak sampean terus diweroh-werohke werna-werna. Kuwi murah kuwi. Sing larang ki lho sebelah jero iki diwerohi. Sampean ya mboten sing takok ya sapa. Diweroh-werohke waduh, weroh-werohke kabeh. Makanya jangan melihat-lihat. Nah, kebiasaan seperti dalam kebiasaan sehari-hari jangan dibawa dalam sholat. Kula njenengan nggih ngoten, sholat. Jadi nak sholat ojo sok ndelok-ndelok rono rene. Ojo sok ndelok-ndelok rono rene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana Aisyata, hadis berikutnya. Wa ana Aisyata radhiyallahu anha qalat ngucap sapa Aisyah, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaqulu hale dawuh sapa Rasul, la sholata ora ana salat sempurna iku maujud bi hadrati amin ing dalem sandingi panganan. Wala wa huwa lan ora sempurna wa huwa halih utawi musolli iku yudafiu ngempet hu ing man utawa musolli apa al ahbitsani hadas loro. Jadi ada dua yang dimakruhkan ini. Ini kaitannya tidak batal Bapak Ibu. Satu, la sholata bi hadrati amin. Jangan kita sholat di samping atau menghadapi makanan. Sholat kok ngadepi panganan. Sampai nak pijer njogo pakanan, delok pakanan dideloki kabeh. Ndak ana kucing munggah sisan sampean sok bingung. Tak gusah nggih sholat, ora tak gusah bandenge digondol. Mas bingung. Ganggu, tetep kok ganggu. Makanya jangan sholat di dekat makanan. Jangan sholat di dekat makanan. Wong kula ini gampang terganggu. Satu itu, jangan sholat di dekat makanan. Yang kedua, wala wa huwa yudafi'ul ahbath. Jangan sampai kita sholat sudah terasa kebelet, ngertos kebelet nggih. Kebelet ngentut, mbah kebelet nguyah, mbah kebelet ngising. Wis maneman kadung komat to. Wudu ki nak wudu terus ya sikile iso rangen kok. Wah terus akhirnya teko mangkat jamaah. Lah akhirnya kan iso mbek ngempet ini terus waduh ndak sabihi isma rabbikal a'la waduh diomone iki mrojol apa ora iki mengko. Wah, lha apa menang sampean ngempet pipis pra waduh ginjelku kena ngene carane. Kan nggih. Makanya Nabi menganjurkan ngeten. Nak kula jenengan sedaya kok wis krasa arep ngentut ya dintutke. Wong ngentut niku mboten
napa-napa, malah tandane sehat. Jadi jenengan saben iso ngentut ngoten niku ya syukur alhamdulillah. Apa meneh musim corona ngeten niki, sampeyan kudu sering ngentat-ngentut ngoten niku. Lah napa gawe ngetes aku ijek sehat apa ora. Lah ana ngentut kok ora mambu yo. Positif iki. Ini sampeyan ya, kula iki ngoten ngger ngentut iki musim corona malah seneng kula. Alhamdulillah. Ya kula nate kula wingi perjalanan sak keluarga kula garwa lari tigon derek sedaya sak mobil. Niku pancen sengaja kula krasa wis kruwes-kruwes kula entutke mboten kula buka kacane ben. Do bengok kabeh bojo yo. Abah iki lho entute ambune anak-anak. Aduh ambune. Bareng ngono kula buka kacane ngene alhamdulillah berarti ra ono sing kena corona. Lah napa? Lah jek iso mambu. Nah kena corona kan wis ora iso mambu, wangi ya ora mambu, entut ya ora mambu. Mulane syukur alhamdulillah jek iso mambu. Dadi ngetes kena corona apa ora nek kula gampang-gampangan. Angger jek iso mambu entut ya berarti nah ini berarti sehat ngoten. Jadi kalau jenengan misalnya sudah kebelet mau pipis dulu, sudah kebelet mau berak dulu. Sebabnya napa? Niku mangke ganggu konsentrasi, ganggu kehusuan sholat kita. Maka kita wudu apa itu kentut dulu, pipis dulu, berak dulu, wudu. Lah terus sholatnya jamaah pripun? Ya sak omane. Oman rakaat pertama alhamdulillah, oman rakaat kedua ora apa-apa. Oman tayat akhir ya ora apa-apa. Sing penting ijek iso jamaah. Jamaah wis bubar Pak. Jamaah utama wis rampung. Ya ora apa-apa to. Mengko anggo dijokno sing salat ba'diyah aku melu jamaah. Salat ba'diyah sunnah. Jenengan salat wajib, boleh. Jadi makmuman salat fardu, makmuman kepada salat sunnah boleh dan sah. Asal sama itu dalam satu nizam, satu urutan gerakan. Jadi satu-satunya sholat sunnah yang tidak boleh digunakan untuk jamaah fardu, makmuman dengan sholat sunnah tersebut itu sholat sunnah kusuf, sholat sunnah gerhana. Karena urut-urutannya kan rapodo. Sholat fardu niku bar Fatihah surat terus rukuk i'tidal langsung sujud. Nak sholat gerhana Fatihah surat rukuk i'tidal sedakep meneh maca Fatihah meneh surat rukuk i'tidal meneh lagi sujud. Berarti kan ora podo karo sing sholat fardu. Ini enggak boleh. Jadi sholat fardu enggak boleh jamaah dengan sholat sunnah kusuf. Atau yang jelas enggak boleh lagi meskipun podo-podo farduni. Kuwi sampeyan sholat fardu 5 waktu makmuman kalau sholat mayit. Sholat mayit kan yo fardu to, fardu kifayah. Tapi kan yo beda. Wong sholat ora ana rukuk, ora ana i'tidal. Lah sampeyan padahal sholate fardu ana rukuk, ana i'tidal, ana sujud. Itu berarti ghairun nizam. Beda urut-urutane. Jadi niku sing dipesenke Kanjeng Nabi, ampun ngempet pipis, ngempet berak atau ngempet kentut dipaksakan untuk ikut jamaah atau untuk sholat. Nah gimana? Ya laksanakan aja, itu kewajiban fardu ain jenengan. Itu kan fardu ain toh nggih. Ngentut itu fardu ain lho Pak. Ngising itu fardu ain, pipis ya fardu ain. Fardu ain itu kewajiban individu yang nggak bisa diwakili, itu namanya fardu ain. Ya sampeyan ngentut ya iso diwakilke wong, ya ora iso. Sampeyan ngising ya ora iso diwakilke wong. Jadi sampeyan nak ditakoni contoh fardu ain aja namung salat 5 waktu terus, termasuk ngentut dan kuwi ya fardu ain. Nggih, wajib niku. Salat kuwi nek mboten sampeyan laksanake, sampeyan disiksa. Sampeyan ngising fardu ain, nek mboten sampeyan laksanake jajalo ora sampeyan kesiksa. Jajalo lho, jajalo. Ngoten nggih. Niki waktunya tinggal 10 menit, monggo menawi badhe wonten pertanyaan. Monggo dumateng sedaya jamaah badhe tanggap nopo bebas nggih materi. Monggo sinten?
Waalaikumsalam. Bagaimana hukumnya atau bolehkah seorang penjual miras jadi muadzin pada salat Jumat? Jadi azan pada sholat Jum'ah maupun sholat fardu itu hukumnya sunnah. Yang wajib itu khutbahnya. Kalau azannya tidak wajib, hukumnya tetap sunnah muakkadah untuk sholat fardu maupun untuk sholat Jum'ah. Terus kaitannya dengan orang fasik, mbuh mergo dhek pemabuk, mbuh dhek mungkin tau zina, pezina. Cara pezina cara mriki istilahnya apa? Tukmis nggih, tukmis. Jadi apa-apa sebab matuk ndur merah wong klimis niku jenenge tukmis. Ngoten nggih istilahnya kan. Kan yo sono apa ya. Istilah sing cara Kalicari napa istilahnya? Nggih ngoten nggih. Pezina kan istilahnya tukmis. Apa-apa arep nutuk anggere merah wong klimis ngoten. Tukmis. Atau mungkin maaf sok ijek gelem nyolong njupuk. Nyolong njupuk kan bahasane wakeh to, Pak. Nak sithik jenenge ngutil, nak njupuk ning nggone dompet jenenge nyopet. Nak direbut mbek mlayu jenenge jambret. Nak rombongan wong akeh jenenge garong. Kan ngoten to nggih? Nak terang-terangan jenenge ngerampok. Nak njupuk wek negara lagi padha apa ora? Ya padha. Nah gitu ya. Semuanya siapapun yang melakukan dosa besar namanya orang fasik. Lah orang fasik itu ngimami sholat saja sah, apalagi cuma adzan. Tapi itu pilihan, dalam arti kalau bisa ya dipilih orang-orang yang tidak fasik. Tapi nak onone kuwi, wong kadang kula jenengan sedaya milih wong kon adzan kuwi ya angel kok. Wong gedung gregetke ya. Nyekel mik ning masjid kon adzan iku dua alasan. Wah suaraku rapi. Tapi gumunku nak narik mik ning gone karaoke kok ya sregep. Nah, misalnya seperti itu ya. Jadi pilihan. Ya, sholat juga gitu Mas. Jadi intinya itu hukum yang terpisah. Nggih. Jadi fasike dosane ya urusane dhewe, tapi wong-wong fasik kok ya tetep salat, ya tetep ijek sah apa meneh adzan. Cuma tadi kan pilihan. Kalau bisa soal imam misalnya, nak iso aqra'uhum dijipuke sing paling fasih bacaane. Sing ana bacaane nganu Pak, ra gelem ning kene. Lah napa kerja luar kota. Lah ora ana sapa dijipuke sing afqahu, sing luweh ahli ilmu agama. Makanya Pak Yai kae pinter maca kitab, ngerti ilmu agama. Ora kitang macane Quran ra patek fasih. Wah, kuwi ya wis kadung dijipuki kono Pak, kene ora uman sing wong pinter-pinter ngono kuwi. Ya dijipuki aqdamuhum hijratan, ya wis sing mbubak yasa. Ora apal Quran, ya ora fasih, ya ora mudeng agama, tapi semangat kuwi, semangat. Jadi termasuk aqdamuhum hijratan cara mriki ana sing mbubak yasa. Kae masjid kene sing ngedeke keluarga kono kuwi kon melu imami. Kon melu imami. Ngimami reso ya kono kon melu adzan. Lah kok kuwi napa? Lah kuwi sing paling awal-awal kok njipuk kok. Lah sing agama hijratan ya ana, tapi apa? Wegah. Bangune masjid do seneng, tapi kon ngimami do wegah. Kon adzan do wegah. Lah terus goleke sapa? Akbaruhum sinan. Pilihan yang keempat iki, goleke wong sing paling tuwa. Mbah, jenengan Mbah ngimami Mbah. Moh aku reso lah sing paling tuwek mriki jenengan. Boleh. Mergone pilihane wis ora ana ya, pilihane wis ora ana. Lah terus kalau sing tuwek-tuwek dhewe sisandine do ora kuat, mangkat to Pak, wayah grimis niki wedi ra wani mangkat. Lah sing ana ning kono sapa? Bocah nom rada koplak. Rada koplak. Tapi malah ijek gelem jamaah. Akhire ya wis kono Kang, kowe tau ngaji yo iso aku mbiyen ki yo sunat yo kataman berang diarek nggawa jaran no. Mung saiki aku koplak. Nabi maaf nih, ini berdasarkan hadis loh. Kalau memang adanya itu Nabi memerintahkan shollu walau khalfa fasiqin. Shollu padha salat sapa sira kabeh walau khalfa fasiqin senajan iku ning mburine imam sing fasik. Nak pancen anane kuwi. Jadi itu pilihan loh Mas. Artinya dari garis hukumnya wong fasik kok ngimami salat ya ijek sah. Tapi kalau soal pilihan itu sudah pilihan yang
kesekian kali. Tapi kalau kaitannya dengan sahnya tetap sah. Kalau dikiaskan dengan itu berarti wong fasik dadi muadzin Jumat ya tetep sah. Cuma nak ono pilihane iki yo mesti kudune dipilih sing akhlake sae ya. Tapi kan kita membedakan antara hukumnya fasiknya dia dengan jamaahnya. Jadi hukumnya terpisah, dosane dhewe, urusane dhewe, tapi kaitannya dia adzan, dia ngimami salat tetep sah. Ning omah ngimami bojone ya tetep sah. Ning musala ning masjid ora ana wong sing pilihan liya kejaba wong kuwi ya tetep sah. Dasarnya hadisnya sahih. Shollu walau khalfa fasidin. Ngaten nggih. Yuk berikutnya. Nah enten nak mboten kula tutup donga. Tanya Pak Yai. Oh nggih. Berkenaan dengan menjaga kebersihan Pak Yai. Nggih. Kadang-kadang kita semua ya sadar atau enggak, kadang-kadang buang sampah itu kadang sembarangan sambil naik sepeda atau dari mobil ngelempar botol aku atau gimana. Itu hukumnya gimana Pak Yai? Mohon penjelasan. Terima kasih. Jadi kalau hukumnya sampah itu selama itu bukan barang najis ya kaitannya tetap suci. Tapi kalau kaitannya dengan etika membuang sampah sembarangan itu bukan seorang muslim yang sejati. Wong Islam kang duwe dasar dalile cetha to an-nadzafatu minal iman. Kadang semboyan kuwi dituemplekke, tapi nek gua sembarangan numpak mobil botol kosong angger dilempar. Bar bayar tol ana kertase digua. Ya mboyo disimpen dhisik monggo ning gone omah dibuang ning gone tong sampah. Yaitu kaitannya dengan etika. Kaitannya dengan etika. Terus hal-hal yang tidak etis bagi seorang muslim seharusnya an-nadzafatu minal iman. Nah, itu termasuk dipraktekke. Maaf ya. Kamar mandi atau tempat wudu masjid harusnya kita harus lebih bersih. Harus lebih bersih. Kalau perlu takmir yang bayar petugas khusus memang khusus untuk jaga kebersihan. Ojo sok jaga ke. Jadi keuangan masjid betul seperti Pak Haji Sapari kalau mau masjid itu harus untuk kemanfaatan bersama. Termasuk kamar mandi dan sebagainya. Seandainya ana tanggane sing pas kentekan banyu melu nunut adus ya wis ben ora apa-apa. Ngoten. Dadi takmir ku aja bakhil-bakhil, aja medhit-medhit. Kadang yo gregetke yo. Duwe masjid ngoten niku anggere wis wayahe bar jamaah digemboki kabeh. Nganti tekan nggon maring WC wis digemboki kabeh. Samarmen nak digawe napa nunut adus to gawe nunut pipis. Yo ngono-ngono jek lumayan kok. Ya dhek iki padha-padha ana nggon pipis ning nggone pom bensin yo ana. Kok jek gelem maring masjid ya lumayan yo. Rakitang ora salat rono namung setor pipis tok ya lumayan lah cedhak mek masjid ya muga-muga ketularan barokah masjid. Saiki namung nguyah-nguyah ning masjid sesuk sapa ngerti gelem jamaah ning masjid. Ya ngoten mawon to. Karena itu untuk kepentingan kita bersama. Saya secara pribadi termasuk mboten srep nek ana masjid kok digembok ana wong leren ya diusiri kon lunga ngoten ampun ngoten. Karena masjid itu untuk kemaslahatan umat. Bahkan nanti lebih jauh lagi kemaslahatan sesama hamba Allah. Ngoten insyaallah luwih manfaat, luwih barokah. Ya oke. Masih ada 1 menit langsung tutup dulu. Tasik. Oh masih. Saya ini wonten pesan saking jamaah. Yang pertama, saya pernah melaksanakan sholat duhur, tapi niatnya asar. Ingatnya waktu membaca surat Al-Fatihah. Itu yang pertama. Itu terus saya harus seperti apa? Kita baleni atau bagaimana? Terus pertanyaan yang kedua, saya masih bingung melaksanakan sujud sahwi. Ini yang pertama, sujud sahwi dilakukan waktu di tahiyat akhir, membaca sujud sahwi. Terus saya membaca Rabbil Firli itu terus sujud sahwi lagi, assalam gitu apa bagaimana? Mohon penjelasan. Ini saking ibu-ibu muslimat ini. Jadi ketika kita itu salah niat di awal boleh ketika sadar intiqalun niat
langsung pindah niat. Wis teteke maca Fatihah, lho mau aku kok niate kok usoli fardhu zuhri padahal iki asar. Ya pindah aja ning gone ati. Ya ora usah dibalik meneh usoli fardhu asar. Ora usah ngoten wong niku kalau niat niku namung ning jero ati. Jadi talfizun niat niku mboten wajib. Misale ana wong arep salat kok ning jero ati tok ora diunekke ya ampun sampeyan seneni. Tapi sing diunekke ya ora usah sampeyan lokke. Wong diunekke iki namung ben mantep. Kan ngoten. Ben mantep. Dan anak kula sing wis kulino ngoten ya jeli. Sampeyan umpama sing wis kulino usolli fardhu subhi. Sampeyan kok sesuk kon salat subuh ora muni usolli ora sampeyan bingung. Piye iki? Allahu Akbar ngono ora bingung. Padahal niate ning gone ati. Sampeyan mangkat ning masjid mriki niate arep dolan parek salat. Lah iya, kowe ora iso ngomah nek wis ndek niat to sampeyan. Niat itu kerenteke ati, tapi lebih mantep di fikih-fikihnya Imam Syafi'i, model mazhab Syafi'iyah itu diucapkan lafalnya, ditentukan ini namanya apa, ta'yin itu menentukan, oh ini zuhur ya, usolli fardhu zuhur itu ta'yin. Nanti juga fardhon, fardiyahnya juga disebutkan, niku luweh mantap, tapi juga tidak nyatakan bahwa itu wajib diucapkan seperti itu, enggak, dianjurkan. Wong itu masih di luar sholat kan, dihitung sholat itu setelah Allahu Akbar. Buat misalnya sampean nganggone bahasa Indonesia boleh, boleh. Saya niat sholat maghrib 3 rakaat menghadap kiblat sebagai kewajibanku karena Allah. Allah boleh, boleh. Niat nganggo basa Jawa ya entuk, bahasa Indonesia ya entuk, bahasa Arab ya ora apa-apa. Wong itu masih di luar sholat. Masih di luar sholat. Setelah takbiratul ihram Allahu Akbar baru dihitung sholat. Nah, ya. Terus kemudian kaitannya dengan sujud sahwi. Sujud sahwi yang umum disampaikan di kitab-kitab wasolatan niku ya biasanya ya sadurunge salam. Tapi kalau kita baca di hadis aslinya di Bukhari maupun Muslim, Nabi pernah melakukan dua-duanya. Pernah melakukan sujud sahwi itu sebelum uluk salam. Berarti tahiyat rampung terus sujud. Baca subhanallahi la yanamu wala yashu. Ya sekali, boleh 3 kali lebih bagus, sampai 5 kali ya monggo, 7 kali ya boleh. Nah setelah itu kemudian duduk. Nah terus kemudian nanti juga sujud lagi yang kedua. Setelah duduk lagi nggak usah tahiyat lagi, langsung uluk salam. Itu pernah dilakukan Nabi. Kenapa? Jamaah juga diajak untuk sujud sahwi. Karena kasusnya Nabi saja itu pernah lupa loh. Nabi itu pernah lupa. Di Madinah sudah disyariatkan bahwa sholat zuhur dan asar itu sudah berubah jadi 4 rakaat. Meskipun awal Nabi turun Isra Mi'raj itu cuma 2 rakaat. Nah, ketika itu Nabi itu sempat sholat zuhur, ada di riwayat yang lain asar. Itu Nabi cuma 2 rakaat, terus uluk salam. Setelah orangnya bubar, ya wong udah bubar gitu aja biasa-biasa. Ya terus kemudian ada Dzulyaden itu menegur Nabi. Nabi nasita am usirati sholat. Nabi jenengan nopo supe sholat kok namung 2 rakaat. Apa ini sholatnya sekarang berubah dikosor lagi? Dulunya 2 berubah jadi 4, sekarang jadi 2 lagi. Ya mana situ? Wa ma kusirati sholat. Aku yo ora lali. Yo orang ngosor sholat, tapi salah satunya sudah terjadi Nabi. Nah mboten jenengan supe nggih mesti kosor, nah mboten kosor nggih jenengan supe. Lah napa? Jenengan sholat namung 2 rakaat. Nabi itu seperti itu enggak marah. Oh saiki kok pemimpin dilok sithik ngamuk. Apa nak pemimpin mesti bener. Kok kadang yo keliru, kadang lali to. Nabi mengajarkan itu. Nabi ya tapi ya cross check. Bahasa kita, lah kok sing ngelokke kok kowe tok wong makmume akeh. Makanya Nabi tanya para sahabat-sahabat yang lain, apa benar apa yang diomongkan oleh Dzulyaden? Benar enggak bahwa tadi saya sholat cuma 2 rakaat? Nabi yo iso lali wong menungso kok. Akhirnya mertua Nabi Abu Bakar yang menjawab, nggih Nabi, jenengan tadi sholat cuma 2 rakaat. Lah kok ora dilekke? Abu Bakar jawab enak, antasari falta bima sita. Lah agama sing ngatur jenengan. Kula nggih menut, jak 4 yo gelem, jak 2 yo gelem. Kula ora namung menut. Iki gayane wong NU ora nggih ngoten to. Nah kula ora menut.
Jak papat yo gelem, jak loro yang bener. Sing tanggung jawab urusan agama kan jenengan. Lah jawabe Nabi apa ana basarum mithlukum, aku ku yo menungso kaya kowe, kadang yo iso lali, ngoten kadang yo iso lali. Mong iki aja lali wis jam 09.00 luwih punjul 5 menit lho, aja lali lho, wis punjul 7 menit lho niku aja lali. Biasane kudune didongani ngoten nggih. Muga-muga mawon sekretariat maupun rumah kafet di masjid kita semoga menjadi tempat yang manfaat, yang barokah, ngrembaka dadi panggonan sing saged gawe ngluhurake agamane Allah Subhanahu wa taala, manfaati barokai masyarakat sekitar. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirris sarifi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tadfa'u biha ta'ana wa ta'una ya man idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka lat darajat wa tuballighna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah ya Allah ya Allah ya hu ya hu ya hu ya man la ilaha illahu ya anta ya anta ya anta ya man la anta ila anta anta lam bi hawajina wa hawaji man hadara fi majlisina hadza ya Allah baghi jami' hawajina wa hawaijihim min hawaijid din wa hawaijid dunya wa hawaijil akhirah wa dilir rahmata wal manfaata wal barakata wa taufiqa wal hidayata wa tifatan jamil balayat wa ziyadata fil ulumi wal banini wal banat khususan bi baitit tahfidz fi hadzal masjid ya Allah wa hakadha masita ila man qasatta taqabbal dana ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Aku lakukan hadza wal afa minkum. Assalamualaikum.